Yogo iki sewengi ra ngantuk, ngono lho. Iki tak mung sepatu sing limited edition. Sing ketok drijine mergo apik. Tak dulu pasek. Napa ki mau? Oke. Nggih. Ya, buat warga masyarakat mapan tingkol sedayanipun mugi berkah. Ya. Apa teh anu? Ra. Peng bahasa lama. Dadi lho, iki soalnya musisine pilihan. Kok iso mal barang? Lagune renek nale. Mencok ning arepe. Oh iya. Sini. Coba delok romantisanmu lho. Tanggal 15 tanggal buntu Padang jingkrak bulane buntu Baleni. tanggal 15 Padang jingkrak bulan bunter. Tanggal 15 tanggal enggak buntu iki lho tanggal 4 Ya. Sini. Apa sampean? tanggal 15 padang rembulan tanggal buntu aku tikutan besok yen itu tanya bilang ya ketoknya ayu lagi bilang Aja ngono to, Mas. aja balik Aku ya. iya Iya, Mas. Cling. Tanggal 15 Padang siang bulane bundar. sosok Aku dikundang sok yen gede dadi dokter. Lagi bojo ra iso membuat bahagia seorang istri kok. Coba awakmu jajan nyanyi. tanggal lagi Adikmu ki beneng ngono lho. Pokoke saploke anu ki adikmu ki beneng. Kowe iki digajuli lah. Itu tak meneng kok jam terbangmu kalah bahasa. Kalah tak lah. lalu kali jam Tanggal 15 Padang jinglang bulane bundar. Salahmu sing. Aku- sik tok. Bunder jajal bunder. Bundar. Awakmu terus nyambung. Ser. Lah. Ngono lho, dadi imbangannya ngono. Iya. Aku dikundang sok yen gede dadi dokter. Jajal. Urung. Parani lho, parani. Ngono, kok sing ngeteni bojomu sik. Mas konangan wae. Ya, kok sik tok, kok iso layu. Karena Dik, iki. Aku gandengan, Mas. Ya ya kadang. Enggel iki jenenge janggel ngono. Angel kok enggel. aku tuh balukan nggih ini balukan iki batin naga ora pegade kaya kuduk Ya, Wis. Kok sik tok, tanggali. Iya. balik. Tanggal 15 Padang jinglang bulane bundar. Ser. Maju kok mbok gowo mbune apa? Sing kok malah kaya sapi bloyongan iki modelmu ngono ya. aku lek maju kok iki loro Moci. Moci. Pero moci, panganan moci lho. Moci iki enek wedake. Terus kok dudu wedak. tak wadaki aku dadi statue Nah, cetok ya. Oke. Ayo, kalau. Siap. Oke, lanjut. Buat warga masyarakat mapan tingkol saya Pemamon, langsung dari Sukorejo, Blitar Kota. Yo
putih cukur kuncung apik Oke, aku. kita kolaborasi. Iki ngene tuh. Nah, Iki tak kolaborasi Mbak Angel penembang karo Mbak Icasa iki. Iya dong. Nah. Bojo kula Jadi kolaborasi karo garwane jenengan. iya ngono nek nembangi. Iya lagi nembangi. Masih bojo dari kulo bae. Kulo wis kulo baris. Oh kolaborasi.